Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Bapak Ibu guru ingkang kinurmatan lan kanca-kanca sedaya ingkang kula tresnani. Sepisanan, semoga kita ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saawit saking sirahmatipun kita sedaya taksih pinaringan kesehatan lan saged bakebal wonten ing mriki kanthi wilujeng. Hadirin ingkang kula hormati, rangkaian acara dinten menika inggih menika pambuka, sambutan, pelaksanaan kerja bakti, saha penutup. Kerja bakti lingkungan sekolah menika satunggaling kagiatan ingkang migunani sangat. Kanthi kerja bakti, lingkungan sekolah saged dados resik, endah, saha nyaman kangge papan sinau. Minangka siswa, kita kedah melu aktif wonten ing kagiatan kerja bakti, kados jagi keresikan kelas, boten nilai sampah sembarangan, saha nglaksanani tugas piket kanthi tertib. Mugi kagiatan kerja bakti menika saged nuwuhaken rasa tanggung jawab lan kebersamaan. Mugi kagiatan kerja bakti menika saged nemuaken rasa tanggung jawab lan kebersamaan. Saha kebersihan sekolah saged tansah kauri-uri. Makaten atur saking kula menawa wonten kirang langkung, kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.